Kowe ki nyapa jring pisan Jokono iki. Kowe ki wis diwehi papan sakmene anggone kok iso. Ibu-ibu apa kok iso. Ambune sing anak rematon. Lah yo ben kok iso. Bisa kene munggah kene. Munggah kene. Ora oleh. Yo ben minyak kamak yo ben. Wong kok iso. Nyelurut dalane. Heh? Dalane nyelurut. Yo ora maido. Kene lho, Yos. Tulungi. Gerak-gerak. Oh. Gerak pisan. Gerak pedun. Gerak pedun yo. Kocok kowe malah medun. Kowe kelak aku munggah wae munggah. Yo. Semangat Mas, semangat Ji. Jangan mendo iki kok. Kok genter malah medun to? Kowe iki kucil kowe. Kowe iki aja kok ngisi-ngisini. Awake dhewe ditanggap ning bancangan kuwi sangkek krepes setahun pisan. Ning penontone mayoritas jamaah Mas Yasin. Ning ya ora apa-apa. Yo, iki engko dalem Pak. Pak Warga, pripun Pak Warga? Oh iya. Nah, yo lagi iki lho. Merasakan hal tradisi yang berbeda di Kota Ponorogo. Biasane lek iring-iring kan sore hari. Iring-iring. Lah iya. Kamu ireng. Yo kowe sing ireng kok. Iring-iring biasane awan sore teko sore. Ning masyarakat Banjangan berbeda dari yang lain. Tradisine iring-iring bengi. Betul. Tepuk tangan matur suwun. Iki ngono jenenge dijenengne gelar budaya. Gelar budaya apa? Ngentek-ngenteki sumbu kolor karo kolor. Kabeh kolor masyarakat Banjangan bengi iki dingge obor. Sangkek kolore Mbah Lurah katut dingge obor sak jerone. Patut. Kowe ndongakne apa kanggo masyarakat kene? Luar biasa kagem masyarakat Bancangan kula ndongaaken panjang umur. Heeh. Rezekine lancar. Mugi-mugi masyarakate sansaya ngrembaka. Heeh. Guyub rukun. Heeh. Wis ngono tok. Ya wis. Ya kowe ndongakne sing spesial. Jajal dongakno. Mangan jangan ning sanding sumur, masyarakat Banjangan didongakne rezekine makmur. Allahumma. Mangan jangan ombene teh, masyarakat Banjangan didongakne utange akeh. Tak donyo lho. Ya wis penting guyub rukun. Kanggo Mbah Lurah. Mbah Lurah kudune nyawer. Tak donyo lho ya. Mbah Lurah lho karo aku ngene iki. Lah kene iki kok iso main donga ora? Alah, Mbah Lurah lho ngene karo aku. Nyapa? Bolo. Bolo apa? Ya bolo. Bolo nyapa ngene? Kluthuk. Iki aja. Ya bolo tenan to wong. Sing penting dongakne mangan kacang ditampani tampah masyarakat. Mbah Lurah sungguh gagah. Endi wae? Lho. Endi wae? Reneng. Tiang ya. Sangu ora? 50.000. Yo, Mbah Lurah. Napa? Mbah Lurah Wahyu. Yo. Ambul-ambune bar panen jagung. Masa? Iso. Nggih to? Nggih. Urung. Oh, Mbah Lurah sawaya akeh. Jagunge panen. Ngono, iya ngono tok. Iya. Lah lagi. Gus, nun. Lek awake dhewe gagrag anyar, iya. Kuwi wis biasa. Ning iki dina kolaborasi. Apa? Kolaborasi. Kolaborasi. Nah, sing bener ya kuwi. Sing ganong awake dhewe, sing ngedrek botok lamtara karo trembesi mau. Iya ta? Ya ora masalah. Leh, gagrag anyar diwehi gagrag lawas. Iya. Dadine Pak Alek. Barong manimak ini kaya buntel jagung mal. Ayo nyapa rono. Yo munggah. Lah yo munggah dalane kene lho. Oh, ini kono to, Pak. Solah
atraksi ngedrek sing ngedrek iki trembesi loro mau yo Mas ayo orane pagi Kebalik. Yo singkat rek kucuk. Jan kucuk tenan. Diwane pentrol. Sargreng ya sekolah wis sampe metu ya. Yos, kowe engko tok setrum ae yos. Diwane pentol. He tak gawa nyandi. Kae ruwono kae. Toko. Lah kae arep dione kerupuk mana. Masalah lah kok teko toko kono kae lho. Nggih to Pak Marga. Beh, bocah piye dijak blonjo ya. Ya apik dos kuwi dos. Apik. Ah, kuwi janggano ora kabeh jenenge wani udu tenan ya sing kok dijak mring toko. Yo kendang balik. Kendang balik, Yos. Dijak blonjo. Ayo wah dia didongakne muga-muga pasangan iki sakinah mawaddah warahmah. Kita duwe momongan ya, Dos. Duwe momongan. Beh, lah ditukokne apa kae? Jan
Lagi nek rabi tenan ngono dane ya Pak Marga. Lah iya to. Lagi nek duwe anak dadine ndak ula weling. Heeh. Iya omplong. Jadi tak kaya wit rembesi sih tak kaya wit ditumbasne kuprok ya jan ditungakne wae ya Dos. Muga-muga ya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dendam duwe omongan ya Yos. Bana selama iki sing mbok enteni iki to Le. Ayo. Telo rambat iki. Gus, ngene iki lho golek iki. Berbeda dan warna yang baru. Berbeda apa? Nyapa? Modele kaya ngono. Kok iso? Iso. Lanang nggih. Aja kemluwotak kok. Aja. Ya. Wong iki KTP-ne Iksa. Mbosok kakane jenenge Yanto. Kowe iso golek ngene. Kowe iki aja buka wae. Yo ngene iki hiburan mencairkan suasana. Betul. Warga masyarakat Bancangan ben aja tegang. Sik aku. Ning lek wong loro iki setrume padha, Gus. Ning gas ora kok kayak itu ngene lho, Mas. Kene iki kleru kowe iki. Diam. Aku ning kene disawang ngene iki macake kudune apik lho. Rodong mengene dasku piye. Menghormati Mas. Lah wong iki lanang kok mbok arep gawe liyane ya patut. Sing pas ya rodong. Ora, heeh. Dene cikrak. Ya Gus, aku wis golek Gus. Ya. Pengene kowe wayahmu, gek engko terus bare penampilan dadak merak ngono lho. Ya. Terus ta. Ya, sik. Ya. Ojo. Bos. Ambles bumi. Oh ya, ambles bumi, Bos. Bos. Ambles bumi. Sas, ambles bumi. Yo. Sas. Oh ya. Oleh apa lagi? Ayah. Renio kowe tak kandhani Belum. opo kowe kenal jadil ayu kuwi waduh apa jane semot pokonge ilar tenan yen aku arep yen to ono padha karo karepku Aku dah. Gede pancen langen asu aku ra bisa turu yo Alah, ora lemu, kowe kalah lemu ning tetep apik awakmu. Lah kowe iki open-opene jagal coper lho. Delok entuk ebleke boyoke jenenge Sapirah. Sapi ra tau diperah. Nyapa kowe kok iso kowe melek piye? Lho, ya tetep anu iki to cilik kaya tiang listrik kae tapi los aku. Lah iki deloken. Suara berbeda suara 3 suara bisa. Masa Wedak, suara wedak. Kuwi sing duwe ning kono. Iya, Mas. Sing ngomong iso. Suara itu. Selamat malam, Bu Pak ngoten, Mas. Iki sedok lho, Mas. Wis sedok. Sekarang. Selamat malam Pak Bu Pinter. Tenggorokane loro Mas aja kaya bojomu. Mandakmu bangga. Hadi kok. Selamat malam Pak Bu. Pak Bu, selamat malam. Ngono Ya kan iso. Kalau nggon aku. Nah, Dek. Keluarkan, Dek. Gedong. Kita malah lawat, wedhus. Ya, Dosa beda. iya. Yo.
kaya romantis. remaja yo suara. Adek kaya ngene aja kaya lahar kaya ya. Halo Mas. Ya. Aduh, tenggorokannya kalau kan kepian dan gua. Gimana Mas? Ya, halus ya. Gimana? Aku suruh ngapain di sini? Sambutan. Saya bukan itu loh. Di mau nih. Ini. Korek mana di? Ada. Ini. Ujuk. Eh. Aku cowok. Suaranya yang talenta Mbak Bella. Talenta ke sing piye lo Mas? Suara cantik seperti namamu Bella Safira. Oh. Sapi ini Bella Safira. Oh. Oh, sapi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah. Apa ya lagu? Mungkin kelelekan lagi. Bang kowe. Tapi Bocah mengung song malah. Oh, ada. Ada berada. Ora iso aku Gus arep bojomu. Kuat gelem. Terus kok talenta kok nyapa? Lah nyapa kok? Nggonmu dhisik kok. Ya iso, dah dentuk delak wae. Entah. Tak ada. Tengok. Apa kok tak doblah. Sing apik kok. Sama, Dal, pedang. Lampat. Napa lah? Lah rumangsamu. Lagi demit apa piye kok iso? Mangan beling guys. Oh, sok. Sing apik padha kuwi lho, Mas. Iso tenang Mbak, iso tenang. Patron giling. Ben nih, terenggiling ya ben. Lenggonamu wis lira. Ya. Seliro. Piye ta Yas? Ngomong kok. Ayo. Cak nyandi kowe. Heh? Panjen ke pelaminan aku karo kowe. Aku iki. Oh karo kuwi. Aku wegah karo kowe. Sing gelem karo arep tekek ya sapa? Modale kok tekek. Lah aku magah iki yo ngecor pinter nggo sing gedeng pinter nyitak botol ning sambil lawang pinter.
Las lho. Nek yo jadi tekek-tekek ning ngono. Lah nyapa lho. Iki bejo iki tekek. Darahmu kaya apa? Aku tekek. Wawu ngono wae. Aku tekek. Bebek. Sliro. Nyambe. Aku malah wis teko rene to. Ya kudune aku kok ngene. Ono masuk rene. Ayo ulane. Lah wong kok koyo gowo damen. Matur suwun Adidoyo Singgalan Agus nggih lur kenging monggo